Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridha ilaahi ta'ala al Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir Ar rahim, malikayawmiddin. Iyyaka na'budu mustaqim. shiro tullazi na'nam wa al wassalamu ala asrabil mursalin sayidina wa maulana muhammadin wa alihi washabi asma'in ma'batu bapak-bapak ibu-ibu para yang kami hormati akan Langkung men monggo kita sarang sareng ngunjuk syukur dhateng Gusti atas nikmat paringipun sehingga kita dalu menika saged sarang sareng kempal ngaos kanthi mboten wonten alangan seteal punapa Pramila syukur kita monggo kita ikrarkan kanthi wa santahmit alhamdulillahi rabbil alamin sholawat salam mengagatraken remateng junjungan nabi agung Muhammad sallallahu wasallam ingkang kita sedaya tansah ngajeng-ajeng saha wonten ing dinten kiamat. Bapak-bapak, ibu-ibu, para ingkang kita mulyaken, kita lajengaken sinau kita. Dalu punika kawula wasaken ayat sama. Antos kawan doso kangsal sangking surat Az-Zumar Ayat tiga doso songo A'udhu billahi minasaitan rajim Bismillahirrahmanirrahim Kulia ya, ala maka natikum Inni amil Fasau lamun Kul ngendika siru Muhammad Ya kaumi, he kaum ingsun, ik malu padha perbuat sirah kabeh ala makah natikum ing atose kahananira kabeh ini sak temene ingsun ingsun Kangjen Nabi iku ya amilun padha nglakoni penggawe fasofa ta lamun monggo sira kabeh bakal padha ngerti besuk opo saka akibat opo sing kita lakoni. Aczan ingkang dipun dawuhaken dening Allah Subhanahu wa taala dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam supados ndhukekaken dumateng kaumipun Kangjen Nabi ingkang tekseh mempertahankan pendirian syirik utawi kubur Nggih niku kanthi dawae ikmalu ala makanatikum inni amil. Tumindako sira kabeh. Engsun ya padha-padha tumindak. Menawa sira kabeh tetep puguh marang pendirianmu sing cetha-cetha salah. sotot-tot salah arep mbok pertahanake uga lan ingsun uga ajak dakwah niku ajak ingsun uga nekake apa sing didhawuhake Allah marang ingsun tak tekake marang sira kabeh saiki monggo si Rokabe nompo opo sing tak paringake opo tetep ono ing pendirian siro kabe neruske penggawe sing sasar mau akhir ayat di kang songo fasau fatak lamun siro bakal ngerti opo pungkasan skoro perbuatan sing awake dhewe nglakoni. Nek sira kabeh nglakoni kekufuran, ingsun Kanjeng Nabi nglakoni keimanan. Nah saiki padha diterusake, Opo sing mbok yakini barang sing salah mau mbok terusake? ingsun ya nekakake marang sira kabeh opo sing di dawuhake dening Allah Subhanahu taala. Sopo bisuk sing bakal ketok beneri lan sapa sing ketok salai ayat sekawan dosa mayatihi adhabun yuzhihi wa yakildu alaihi adhabun muqim menawi wonten ayat 39 dipersepataken bilih sedaya tiyang benjang badhe ningali hasil usahanipun bon piyambak-piyambak nalika iton gesang wonten ing alam donya lajeng ayat sekawan dhasen iki dipun tiang tiyang ingkang lepat benda melani pun bon nalika teng donya niku sing badhe pikantuk azab ingkang langgeng man utoisapane wong iku yahtihi nekani ing man apa azabun siksa yuhzihi mongko siksa mau nginakake marang man wayuhilu alaih azabun mungkin lan bakal ditimpakan marang wong mau dheweke bakal mekoreh azabun mukim seksosing langgeng. Napa no seksosing alanggeng niku dipun sebataken wonten niku azabun mukim. Azab sing terus-menerus. Azab sing menghinakan sing ndadosaken tiyang niku dados temurun pun kerantan pikanto azab saya ngersa dalam Allah Subhanahu wa sangking ya yang enggak ingatdayi kemegahan kemewahan langsung dipun pun runtuh akan kerantan kesombongan pun menderita kawan nah saya dangu saya dangu kedesek tiang-tiang engkang sami kelintu Angganya pun milih mergi ting akhirnya kedesek kapon mboten sakit tangi-tangi malih Umpami yang terus bertahan mboten purun nampi pitadahi pun rasul dangu-dangu yang baik badai kesilep kalah tunduk lajeng akhire nampi, nampi Islam minangka mergi kake nggayuh kawilujengan azab ingkang langgeng niku badhe dipun paringaken dening Allah Subhanahu tiyang ingkang kelintu kala wau azab muqim azab ingkang tetep salawas-lawase mboten badhe berubah malih Gini ku neroko neraka sing dijanjekake dening Allah Subhanahu wa taala lajeng Allah Subhanahu taala maringi pedoman dumateng rasulipun atas pundi anggenipun ngadepi kaum musyrikin, kaum qures kala samanten lan tiang-tiang sing dereng saged nampi dumateng Islam wonten sekitar Arabia. Niki supados kanjeng Nabi gadhahi pedoman gesang kangge Wetanamong zamanipun rasul kemawon ananging doman niki saged dipun ginakaken dhumateng sedaya para manungsa wonten ing pundi punti zaman. Ayat kawantos setunggal inna angzalna alaikal kita balinas bilhaq. Pamani tadha wali nafsi pamandala wa inna ma yadillu wa anta alaihim biwakil inna sak temene ingsun amoh iku anzalna usnurna ke alaika ing atase sira Muhammad alkitaba ing Qur'an binas tumrape menungso bil haqi kelawan sabeneri Fa man monggo desaane wong iku ihtada ngalap pitutuh sapa wali nafsi monggo manfaat oleh dheweke ngalapi tuduh bakal bali marang awak dheweke sebalike wa man dalla sing sapa sasar jubuk dalan sing kliru fa inna mayaddillu ayatine sasare mau iku alaiha ditimpake marang wong sing milih dalan sing sasar mau. Wa ma antalan ora ana utusira Muhammad alaihi angatase wong-wong sing sasar iku biwakilin kelawan iso paring pitutuh. <laughs> Awal ayat skadar setunggal kalawau dipun sebataken inna anzalna alikal kitab lin nasibil haq Allah Subhanahu taala sampun nurunaken dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam stungaipun wahyu Al-Qur'an niki Al-Qur'an kagem makhluk sing diwastani manungsa Engkang wonten salebetipun Al-Qur'an ngemu pinten-pinten perkawis ingkang leres. Dipun turunaken saking Gusti so Allah Subhanahu wa taala dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kagem para manungsa. Kangge nopo Al-Qur'an diturunaken? Kangge ngentas manungsa. sangking pepeteng, sangking kekacauan, sangking pikiran-pikiran ingkang boten leres. Geang sing botenten cecepengane dibun bekta demateng perkawis ingkang leres, sing kaya kaydini obor sing terang. akidah ingkang leres. Al-Qur'an iki sinipun setunggalipun perkawis ingkang leres sedayanipun. Leresi Al-Qur'an saged tahan uji boten ming bener niku ming sementara kemawon ananging wiwit temurun ngantos dumugi dinten kiamat tetep kemawon. Al-Qur'an niki nggawa barang sing bener. sagetipun tampi dening akal sehat. Manungsa dereng saget gesang kanthi sae sakderengipun pikantuk tuntunan saking dalam Allah Subhanahu wa taala. Anggeh niki kanthi lantaran Al-Qur'an Allah gesangipun manungsa niku ibade nemai kabekjan akalipun hingga badai pikatu bimbingan saingar sota lemamu Subhanahu wa ta'ala manih dada balinapsih sing sopawongi jupu pituduh Qur'an <tuh> itadani kunyuhun pitadah kantil katurun agen al-Qur'an Qalawawu lajeng estu-estu diwun cepengi Insyaallah Allah tiang Qalawawu badai manggihi kabagjan dunyani kabagjan akhirati tiang anginipun khidmat anginipun mengabdi di mateng masyarakat saklintunipun ngabdi di Allah Subhanahu wa ta'ala sinawso kesangi tiang niku buatan apik-apik banget ananging menawi cacepengan kalian pitedaipun Allah, insya Allah badi manggihi ketenterman kesainan sebab menungsuniku menawi sampun mikratuk pitedah kiambaik, e, badi berusaha terus mempertahankan kesainan-kesainan ingkang sampun tipun yakini pedoman gesang Engkang tipun pari alantaran al-Qur'an, kalau tan sah ngajur haken, supatest yang nikun, jagi keimanan Allah subhanahu wa ta'ala, la jeng uki dorong kita sami, Supados kita istiqomah, yang pun berbuat kesainan. Iman nama Allah, lan amal saleh niki sedaya kagem kita sedaya manfaatipun mluber dumateng menungsa umumipun. Kosa bangsli pun menawi tiyang boten derek dumateng tuntunan Quran wa mandallah sing sapa wonge sasar. Tiyang sasar niku tiyang sing boten dipun paringi pitedah Quran ning kiambae mboten purun mendhet lan iki jenengane dol tiyang sing lepat sing salah Tiang ingkang sampun nempuh mergi ingkang kados mekaten mila sak mangke ingkang badhe dipun temai kerugian eh awake dhewe wis milih dalan sing sasar mila kiambae bing langkung-langkung teng akhirate ibade nemai kerugian kesengsaraan teng donyane nggih rugi teng akhirate ugi rugi mboten namung pikantuk azab saya ngeso dalam Allah Subhanahu wa ananging dipun murkai dipun bendoni dening Allah Subhanahu taala rugi teng dunya masyarakat utai manungsa ningali dumateng tiang sing kaya ngoten niku minangka dadi wong sing senengane ngalang-alangi tumeda barang sing bener akhir ayat sekawan setunggal umma anta biwakil lan sira ora bertanggung jawab marang apa-apa sing dilakoni marang dheweke. Engkang dados kewajiban kagem Rasulullah sallallahu niku namung ndugeaken utawi ndakwahaken wahyunipun Allah Subhanahu wa taala nggih supados ditampa dening para manungsa. supaya tidak sakit, tidak menunggu saya so turun sampai menyapakan Al-Qur'an, tidak menunggu saya so berpikir-pikir, saya berpikir-pikir, saya berpikir-pikir, ditempuh, saya, saya lelah. Ammoh, saya tetap membimbing di dalam ingkang ngambah saya ingkang Dalam hal pun terlalu terang, lajeng kantun nerasa ke mujudake amal-amal kesainan ayat sekawan dosa kali Allahu ya tawafal angfusa khina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayum sikullati kodo alaiha alihal mauta wayur silul ukro ila ajalim musamma inna bida liqa la'ayatil liqawmi yata faqqarun ammohu utaigusdi ammoh iku yata wafa mafatake sabu ammoh al-anfusa ing pira-pira nyawa hina mautiha semangsa ne mati ne angfus Walati lan nyowo lam tamut kang durung mati. Jadi maksud niku tiang onten kalane pecah ya pecah. Neng onten kalane koyo mati. Gini ku turu. Fi mana miha ing dalam turune angpus. Tiang tilem beten di sopo po koyo wong mati. Neng dereng mati. Merkoh nyaman itu si Ming dikekang Bay siku, maunggo ngeker ngekang soa Allah alati ing nyawa kojo kang wis diputus aliha ing atase alati Almata ing patine Wour silu lan ngeculakisa Allah Al-uhra ing nyawa sing liya Maksud ini ku, nek giniiku nek sing pecah panjen puti punutt nyawani. Neng nek sing tilem niku dereng dipun njut, tesih ditahan teng riku ning ora iso apa-apa. Inna fi dzalika sa temene ana ing perkara kaya ngono mau la ayatin yakti ana tanda-tanda kekuasaan Allah Likau kaum yatafakkarun kaum sing gelem padha angen-angen. ini, ku ayat iki gambarake an... bedane antasipun pecah kalian tilem Hai nalika tiang empun dumugi mangsane pecah pun boten ambegan malih ini berarti nyawane empun wangsul tugase le nopong ngansani raga niki wis rampung terus ki ambake wangsul. Eh. Bang Wangsul wonten pangenan maune waune saking ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala. Terus sak nikiipun rampung tugas e bali dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kaya dene Kromo tiang nguru pakai geni korek jelas ngerti nih bul geni ini muruk makin nih pun tekak mangsane pecah hilang wonten surat asajdah ayat songo juz likur Allah sampun nerangakan ugi bila sak sampun ibun, menungsoniku dibentuk awa'i e di-ning Subhanahu wa ta'ala, wonten sak lebeti kandunganipun ibu, nah, nempun sempurno kawantanani menungso, dipuntiupakan roh roh saking ngerasa dalam Amma Subhanahu wa ta'ala. Cetanipun, ruh menungso kalau bahu, sing kagungan Gusti Allah. Nalika wiwitan kedadosane menungsa mangke nek pun dumugi wekdalipun dadi sedaya niki men pun diatur dening Gusti Allah kanthi sae, pun nonton wekdal-wekdal perkembangane menungsa terus mangke kapan menungsa ditiup roh niku pun nonton. Amange nek pun tekan mangsane menungsa diparingi roh melebuting awake wong bayi sing teng jero niku. Amanke nek pun pecah nggih ruwe nggih wangsul malih. wonten simpenane Allah Subhanahu wa taala. Wal lati lam tamut fi manamiha. Nyoba yen dadi tiyang sing dereng pecah nggih niku nalika tilem kala nalika menungso tilem niku kahanane niku kaya-kaya mati ugi ning nek tiyang tilem niku tesih gadhahi nyawa ambegane tesih turun naik turun naik ning mboten diparingi kesadaran kesadaran niki sing mangke nopo senti tahan, mangke nek wis pari kesadaran kiambake tangi tangi ning nek tiyang sing pejah ampun pancen nyawane pun mboten enten nek tiyang tilem tese wonten nyawane fayum sikul lati qad alehal mauta wa yursilul ukhra ila ajalim musamma milo amos panata nahan mateng nyawane tiang, sing pun ditetepake pejae dene sing dereng ditetepake pejae diculke wonten ing batas sing kang sampun ditemtokke ngene ngene sing tesih tilem nyawane tesih wonten ganti keterangan niki mila kawentenane pengtiyang niku meh padha pun pecah kalian tilem sami-sami dipun pendet nek wong turu dipendet kesadarani minangka sifat khusus Saking nyawa pun di ingkang sampun diputus denning Allah wekdal pecjahi nek pun dugi wa pun diputus tit pundut dening Allah Subhanahu wa taala dibalekke nang gone. Lah sing dereng dereng diputus perjae niki sing tasih manggon teng awake menungso. Nenggih niku wonten wektal mangke kapan kiambake telas kontrake ligsang teng alam donya niki. Dadi kaya-kaya nyawa nang mlebu nang, so ki, kaya, kaya, mlebu nang kurungan. Kaya manuk mlebu nang kurungan. Mangke wonten watese, setunggalipun wektal ketentuan pun Allah badai melampah, Ingkang dipun ajal, mangsa tekani pati. Lah mangsa tekani pati niki mboten isa di Jok ke, mbatan iso di, ake, pun sedaya niku pun, bon, wonten ngilmu nipun, onten ngerasa dalam omoh, semana ta'ala. Geh bansi onten, kadang-kadang, menungsor rada diulur sidik. Mpamane, tiang sakit, terus diusaha rada okay, diulur, ke rumah sakit. Neng mangkeh? boten dangu ki ambek niku panjenengan ste kan mangsane ajale nggih tetep mawon Ming sekedar nopo ditambahi darai, tambahi infus nah, iso ning tetep mawon mangke mbun wonten-onten jatai yeah. Wingine to wong jron teng Indonesia lara berobat nang Jakarta. Ora marem. No ayu nang Singapura. Dokter Singapura ki kandha ora apa Bali. Mantep wong tenek e ra apa-apa. E ning omah rong dina mati. Dadi nggih pancen ngoten niku. Iraja la ya takiruna sa atau layastakimeun pecah niku nek pancen tekan mangsane mboten saged diulur mboten saged diungker es kudu ngoten niku mesti dialami dening sedaya tingang ingkang nate gesang kulunafsin zaikatul maut sedaya ingkang pecah sing napa nggadahi nyawa niku mangke badhe ngicipi pecah ngraosaken pejah gelem ra gelem niki udu ngoten iki iki janjine karo Gusti akhir ayat sekawan dasa kali inna fi dzalika la ayatil liqaumi yatafakkarun ana ing masalah ile manungsa utawi pejae manungsa niki onten tanda-tanda kekuasaanipun Allah kagem tiyang sing panjen purun angen-angen. Panci masalah kesang masalah pecah niki dadi tanda kekuasaane Allah kagem tiang-tiang enggang -tiang burun, angen-angen. Wonten syair dipun ngendika -nge -nge -nge. Fakam min sohihin mata min ghairi illatin Wakam min alilin asa hinun minat dhahri akeh wong sing awake seger mati tanpa ana penyakiti e lan akeh uga wong sing suwe lara ning ora mati-mati Nggih sedaya amung Allah Subhanahu wa taala sing Saged mawon tiang niku waras wiris tekan mati. Nggih, saged tiyang sing dangu sakit nang tempat tidur ning ora mati-mati. Sakersane Kadang-kadang onten tiang. eh sare sare ngoten niku sebab blas padahal mboten napa nopo, nopo mboten lara mboten napa-napa sare ning terus ditimbali dening amos Subhanahu wa taala nah niki dadi masalah kematian niku masalah masalahipun amoh sing ngerti sing ngudaneni niku amoh dadi wonten ugi onten sing napa kecelakaan terus anggih bertentang-tangi. Koma nih, koma niku wonten sing warna nih. Koma sing koma Koma sesasi, wonten sing taunan. Nggih uripe dibantu kali alat bantu. Nggih napa nih, ngoten niku. apa iki ini rada kena ngerti kenapa pejah niku pun Allah Subhanahu wa taala. Sing diparingi napa lara ning ilang kesadarane nganti sasens-sasen -sasen, nganti tahunan ning nggih mboten mati. Nah, iki Gusti Allah saged damel sing kaya ngoten pranten punika mila supados kita niku wong-wong sing do iman niku menyadari lajeng napa nek awake dhempun sadar pilih pecah gesang niku pancen kersane Allah monggo nalika kita dipun paringi kesempatan gesang niki sageta kita niku ngginakaken kesempatan gesang kula wau ngisi gesang kula wau min, mawi amal-amal kesaenan ingkang sae-saenipun siga gesang kita niku wonten nilainipun wonten paedahipun kangge Gusti Allah. Nah nek awake dipun membiasakan njaga iman kanthi istikamah amal saleh insyaallah sak wektal-wektal kita nampi panggilan saya kersa dalam Allah Subhanahu taala niku awake dhewe selalu siap es insyaallah wis diparingi ketekapan sangune lehaseng nggo wonten kersa dalem Allah Subhanahu taala kita sampun diparingi pitedah namun kita monggo anggenipun nampi pitedah kala wau ngleksanakaken napa-napa ingkang dipun tedahaken dening rasul nalika gesang monggo diopeni tenan wektu niki modal eh, modal sing berharga monggo kita gunakan sing sae-apike eh. wonten Setengahipun hadis tipe dengan tiga akan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam paling tahu. Ida jaa ahadukum ila firasihi wal yanbudhu niki kadenda pindhawu menawi wonten tiyang pun siap-siap badhe sare temuju wonten tempat tidure niki di wonten dawuh nebai napa ya kasure niku di disabeti ditebai ben nek kewan-kewan cilik niku banyak, isah orang ganggu awake dhewe. Napa nganggu pucuk, ambine napa pucuke slimut niku ditebai. Lan supaya wong sing arep mapan turu mau macam-macam macem-macem donga. Nek tengeri kiti sepun akan faliakul bismika wadok tu jambi wabika arfa uhu bismika kanti asmo panjenengan Kulo nyelehake awak kulo, lan kanti nyebut asmane panjenengan kula ngangkat awak kula nedong mangke pun telas le sare tangi ah niku ngangkat awake menawi nyawa kula niku panjenengan tahan mugi panjenengan kersa paring pangapunten menawi nyawa niku panjenengan colake karsa panjenengan jagi dumateng nyawa kalawau. Kados dene anggenipun jagi panjenengan dumateng kawula panjenengan ingkang sae-sae. Niki nggih tuntunan nek inggih sing donga cedhak ya wis teko bismika awu mahya wa bismika amut nges Sing penting niku ngawain Dewi ini tan sah sambung kalian Gusti Allah Neku mulanya diajari nopo-nopo ajeng nopo-nopo Neku -nopo kon emut kalian Gusti Allah terus mamun lesing hadits tunggal Ipun gini kumul sing jadi onten tuntunan ajeng sahre onten tuntunan nalika kita bungu saking sari kala kan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iza staikodo kala alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilin nusur nalika kanjen nabi ngendika wong ki nalika tangi ngucapo Alhamdulillahiladzi ahyana. Sudaya puji kagungan Ibu Nusyamah. Ingkang sampun paring kesang di matang kawulo. Bak dama amatana saksampun Ibu Nkulo pecah. Nginiku turun di umpama aki kaya wang mati. Wailaihin nusur lan di Allah. Kita sudaya badi wang Sampun dipun Nisbatakan wonen keterangan kepengker bilih waosan donga niku badhe onten labete nek awake dhewe niku Maksudnya pun nglakoni terus ibadah apik kali Gusti Allah ah insyaallah nek donga-donga nggih dipun mirengaken dening Gusti Allah nggih lha mesti diajari teng iya kanak bodho wa iya kanak sta'in ngibadase amange nek pun apik ibadah e gek nyuwun pitulungan Gusti ampun ming pitulung wae ning ibadah e ora diopeni ampun ngoten di balik wis dicontoni tengah-tengah Fatihah iya kanak bodho wa iya kansta'in namung dumateng panjrengan gusti kau manembah lan namung dumateng panjrengan gusti kau nyuwun nyuhun pitulung ini ku sebab nameng wacan-wacan dungo ini ini ku kaya dini wong eh dungan, apa ucapannya wong sulapan bim salah bim tawa mantra-mantra ning nek niku awake dipun jaga hubunganipun kalian Allah Subhanahu wa taala saben dinten napa imane tetep mantep Tawakali pasrah dumateng Gusti Allah gilik Ridho dumateng napa sing diparingake Allah nah niki Mangkeh, insya Allah, panyuwunan-panyuwunan utawi donga-donga sing awake dhewe aturake dumateng Allah Subhanahu wa taala insyaallah cepet terkabul. Malah kadang-kadang nek pun wong niku apik hubungane kali Gusti Allah, dereng antus nyuwun niku Gusti maringi. Dereng nembang, <laughs> dereng nembang niku Gusti maringi. Ini ku tengah hadis di ngedika lagi ngotot. Jis rasa kuatir pokai angker apa itu ini kisahat istiqomah terus li joko hidayah ibu Allah Subhanahu Wa Taala insya Allah kesangi kepenak tentrem ayem betenenten sing di kuatir lagi ayat sekawat dosa Tiko amit takhadu min dunillahi sufa'a ul awalau kanu layam liku nasi'a amat amit takhadu apa terdewa ibadah ngalap min dunillahi saking sak pengiran sufa'a ing pelindung utawi napa perantara kul ngetiko sira Muhammad awalo kanulayan nikun apa wong sing dijalu iki minangka dadi perantara utawa dadi pelindung mau ora iso nduweni apa-apa walayakilun lan dheweke ora duwe akal niki ayat niki melehake dumateng tiang-tiang sing manembah dumateng manem brahala manembah sinten kemawon sing diberhalake merga brahala-brahalane niku mboten nggadai napa-napa dadi kaya kecelik lah amit tahadu min dunillahi shufa'a apa to dheweke wong sing nyembah sak Allah niku gambake kok le, mantep mantep le jukuk napa pangeran terus dheweke nggawa perantara mawi brahala-brahala niku apotote dheweke ngalap saliyane Allah minangka dadi perantara kepengker sampun dipun sebataken. bilik bilek yambae nabati ngendikani nek umpama wong musyrik wong kafir niku ditakoni sapa sing nyiptake langit lan bumi tiang-tiang musyrik niku padhe jawab nek sing netaake niku Allah Allah sing nyiptake langit lan bumi sedaya dayane punika Allah ning makke dumugi tenggen napa manembah niku kiambake mlayu dumateng brahalo-brahalo glowa -brahalo monggo ngerti nek sing nyiptakake kiambake niku Gusti Allah ning badang tekan ajeng nyedhak karo Gusti Allah niku kiambake mawi perantara niki sing disebutake ayat sing niki perantara utawi perantara sing napa Nyambung iki menungsa karo Gusti Allah niku jarine wong-wong musyrik. Dasane iki wis sadar. Nek sing nitahake langit bumi niku Gusti Allah, ning kenang apa? Sing disembah kok patung. Padahal wis ngakoni nek sing nyiptake alam niki Gusti Allah. Nggih niku liyane Gusti Allah niki jenengani makhluk. manungsa makhluk watu makhluk napa-napa pokoke sak liyane Gusti Allah niku jenengane alam alam utawa makhluk kul avalukanulaya malikunasiah walayakinun apa to sing jupuk minangka dadi perantara iku kowe mantep tenan padahal dheweke ora de apa-apa ora kekuasaan apa-apa Ora duweni angen-angen apa-apa wong um, barang mati. Niki Gusti Allah melekake dumateng wong-wong musyrik sing dadekake sesembahan niku didadakake perang antara nyedak dumateng Allah Subhanahu wa taala. Niku awake dhewe kan napa? Yen nglakoni salat kok. langsung awa-i Dewi ini hubungan langsung kalian omos manatala ta'ala contoh ini dini ngerasul tata cara ini kata sepunti kita hubungan kalian omos manatala omos ta'ala manata moho suci ngeh sakit dicedai mawi kesucian awa lahir batine awa-i Dewi disuci ini sih makinnya mpunti suci sama mat marak soan dumateng amos panata ala. Dedi mboten nganggo perantara-perantara peranta, brahala mboten ning awake dhewe. Supados nyuceni dohire abai dhewi, batine awake dhewi. Ah, mangke nek pun kabeh sae jiwane takorop. nyedak demateng Allah subhanahu wa ayat sekarang terus sekawan kulillah kulillahi syafa'at jami'a lahumul mulkus sama wa summa ilahi turja'un kul ngendika siro muhammad amboi syafa'at lillah iku kagungani Allah as syafa'atu tabi syafa'ah jami'an halis kabe'ani, lahu iku ketui'amoh, mulkus samawati, utawi keratoni langit, wal artilan bumi, sumailahi mongkonuli maring amoh turja'una podo dibalek aki sirokabe. Kanci Nabi dipundawi nerangaken dumateng kaum musrikin. Nopo, kata-kata lillahi syafa'atu jami'an. Ah. kagungane Gusti Allah syafaat perantaraan niku namung kagungane Gusti Allah liane niku mboten nonton apa-napa Tadi syafaate langsung dumateng Allah merga napa-napa teng alam donya niki sedaya kagungane Gusti Allah panci, wonten ayat-ayat sanes Sing nyebutake nge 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 sapaah ayat kursi surat al-Baqarah. ayat kali hatu seket gangsal. Ini nge nge sapa'at. nge la ilaha nge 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 qayyum la nge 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 sapa sing berhak Nyafa'ati, dadhas boten enten sing iso nyafa'ati, gejawi kanthi izinipun Allah Subhanahu wa taala samangke menjang rasul niku paring syafaat saged paring syafaat mitulungi syafaat niku nggih niku kanthi izinipun Allah Subhanahu taala boten isa teko cocok-cocuk menungso wa nyafaati mboten isa ing kanthi izinipun Allah Subhanahu wa taala. Dadi awake dhewe niku manembah dumateng Allah taala niki kaya sing didhawuhake awake dhewe mboten sak kaya wong-wong musyrik mawili syafaat sing rupa brahala niku mboten ning langsung tamat amma subhanahu wa taala ayat sekawan dosa gangsal wa idza dzukirallahu wahdahu isma azzat ulul ladzina la yu'minu nal akhirah wa idza dzukirul wa idza dzukiral ladina min dunihi idza hum yastabsirun wa idza dzukira lan nalitane disebut sapa Allah asmane Allah wahdahu hale swijine Allah istaz isma azzat Nopo Isma Azad Merno-merno uh, ini tafsiran Nonton sing maknani ini kuciwa sing maknani Mangkel Mendongkol, mangkel Isma Azad Jadi tiang-tiang musrik Nalika mireng? dipun sebataken asmane Allah, Allah tok. Hmm. Kyambae gelo. Isma azzat qulul bil akhirah. Atine wong-wong sing ora iman marang akhirat niku gelo nek mireng kok disebutke swarane napa asmane Allah tok. Ning nek ayat ananging waiza dzikiral ladzina min duhi ning nek disebut jeneng pangerane iki ambake sing sak Allah ki ambake seneng nah, niki ciri-cirine wong musyrik niku kaya ngoten niku nek disebut asmanane Allah tok niku ki ambake mangkel disebut jenenge pangeran pengiran brahala-brahalane ki ambake ki ambake seneng niki zaman biyen zaman rasul kautus Kalau waktu pun awal ayat sekarang dan sekarang sal baida dukirobahu wahdahu isma azat kalau bela dinalai minunabil akhirah. Wonten pergi kita panggi kata-kata isma azat kalau wau bidere mujahid niku maringi arti kuciwo isma azat nek midherek asuddi niki ngedoh Maknani, nek midherek kota kafir utawi tiyang kalawau sombong ya kabeh iso mawon isma azat kul belati atine wong-wong sing ora marang Gusti sombong nggih iso nggih monggo lajeng maknani nopo, utawa wong sing kesel mangkel Wonten ayat gangsal surat sok kepengker. Niku digambarake mangkele wong bong musrik. Niku digambarake wonten ucapan pun tiang-tiang musrik ya to Muhammad ki ardadake pangeran-pangeran ki siji. Maksude tiang musrik niku lak sesembahane kathah. Ah, Rawuhe Kang Senabi ngajak supaya tiyang-tiyang manembah dumateng pangeran sing setunggal. Lah wong-wong kafir, wong-wong musyrik kandha apa Muhammad ki arep ganti pangeran sing pirang-pirange dadi pangeran mung siji wae. Sing kaya ngono kuwi barang sing gumunake. Berarti kia mbak buatan sakit nampi, wong wong musrik nek, gusti almo nih tunggal nih, buatan nih, wong wong akeh kok pengiran nih siji si cing, jadi karpe nih, saben wong di pengiran tv tv, nih penemu wong wong musrik, wah ida zukir idahum di ya stop sirun, disebut sebut sesembahan-sesembahan sing sakliyane Allah mongko dumadakan dheweke wong-wong musyrik niku kiambake seneng rumangsa so bangga nek sesembahan niku disebutake ana sesembahan Lata, Uzza, Manata ning nek disebutake as, asmane Allah sing siji kiambake kecut kiambake buatan sakit, remen, ora iso sonompo bapak-bapak, ibu-ibu, warahmatullahi wabarakatuh yang kita menyaken maka akan keterangan ayat tiga, yang tersebut, yang tersebut, yang tersebut mungkin-mungkin, wakil manfaat, ibu al-fatiha audzubillahimina sayyidina rajim, bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirrahmanirrahim Iya kana budaya kana stai nih tina surat mustaqim surat lazina talihim wa idil ma'udu bi alihim maratul lin robi bin wali wali taya wali chami li muslimina amin normal imham alamin hamda yu api namu kau majita ya rupana kalam tu kamen jalal jadi misal donik awa masalah ala asram hamad di wala Allahumma mahu kuil lana pada waktu ini nabi di masa hina beristadi nabi ilmu minal minat al muslimin al muslimat al yai mulamat Allah maha nasar salamatan fitin wa fiatan fil jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa perkatan fil wa kublal maut rahmatan dal maut makfiratan batal maut Allahumma bariklah nafi umrina, bariklah nafi ziyatina, bariklah nafi rizkina, bariklah nafi ilmina Inna ka'ala kulis yang kodi, Rabbana atina hasanah, belah sanah, kena dapanan Rabbana taqbal minna, inna kanta saham lalim, matub alih na'im al-anam, kereta Ibrahim Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, rabbil alamin Kita lagi berjalan abutan, akhirul kalam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh